Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Semoga semuanya selalu sehat ya. Nah, perkenalkan nama saya Bu Ella. Pada pertemuan kali ini kita akan belajar membaca bacaan dalam bahasa Jawa. Oke, kita simak ya. Balapan karung. Dina Rebo sore ing kampungku ana lomba. Lombane werna-werna. Rasid lan Roni melu lomba lompat tali. Jamal, Gunawan lan Haryadi melu tarik tambang. Ora mung bocah-bocah wae sing melu lomba. Wong tuwa-tuwa uga melu. Yaiku bal-balan nganggo sarung. Sing nonton padha ngguyu amarga lucu. Sakwise ngrungokno wacanan sing Bu Ella terangno mau, banjur wangsulana pitakon ing ngisor iki. Untuk pembelajaran hari ini, Bu Ella rasa cukup sampai di sini dulu ya. Mudah-mudahan apa yang Bu Ella sampaikan bisa bermanfaat untuk kalian semua. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.